jenenge Saiton. Nah ya, bapak akhirnya anakku ya. Nggih. Anakku ya tak jenenge sing berbau religi juga. Paling ndak Sopo Mas? Sing barep nika kula jenenge mergo laire pas bulan Ramadan. Ramadan. Menika kula jenenge Takjil Utama. Takjil Utama. Takjil Oh, Utama. apik iki. Laire pas poso. Poso. Lah, Nggih, nggih. ben kelingan posone jenenge Takjil Utama. Nah. Layakno ndase kaya lemper kaya. Niku Pak Sais itu, Pak. Ya. Iku laire kaya ngono. Sing nomor loro paling ndak Khairul. Ya Khairul sing nomor 2. Sing nomor 2 Khairul. Nomor telu Sing nomor 3 ki tak jenenge sing berbau religi juga. Muhammad. Dudu. Yasin. Wis akeh iki. Syarjami. Wis akeh. Iki tak jenenge Faiz Saiton Nirojim. Iki wis Waduh. Kok Saitoni Rojim? Ang bapake kowe iblis to, Pak? Nah, bapak iki iblis, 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 Saiton. Saitoni Nah Rojim. ya, anu Bapak Iblis lah ngetoni dalam jenglot tadi. Kuwi ya religius. Mangsa